Sallu ala Nabi Muhammad. Pun siap ngaji Pak Ji? Ibu siap ngaji Bu? Ngaji niku gampang, sangune 5 perkara, mo 5. Ning mboten mo 5 sing dosa, mo 5 ingkang utama. Sangune ngaji 1 mangkat, 2 mingkem. Mendel maksudnya. Nomor 3 melek. Nomor 4 midhangetaken. Nomor 5 macet. Monggo bicara. Nomor 1 napa? Mangkat tindak wonten majelis taklim alhamdulillah. Dan dicawisi palungguhan kursi. Nggih sing mboten kursi napa lesehan alhamdulillah. Ping kalih mendel niat ngaji karo crita dhewek ora dadi nggih napa nggih. Ning cok enten seneng ngaji tapi ngertiane ceramah dhewek wong teko ora. Iya. Dadi mendel. Mboten sekat mendel ya melek sebab ana wong anteng meneng ning turu. Leres? Melek tok mboten cukup. Napa midhangetaken ana wong melek ora ngrungokke padahal ora sare ning ora ngrungokke mergo dolanan HP. Tahu-tahu aja. Ya Allah iki. Lasik apa? MC nomor 5 macet saking panitia sampun ngaturi pasugatan monggo kalih dipun rahapi insyaallah ra ngantek tekan jam 1. Sepakat nggih. Kirang langkung jam 12. Bubar saiki ya wis kena jane wong pun disaki. Tapi ora tegelak. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing pokok orang yang masjid tapi mengamalkan ilmu yang kita dapatkan sebab ilmu niku saged pun raosaken yang dipun lampahi manfaat yang dilakoni insyaallah ilmu